Aduh yayi satemah kinawa ngim mesti nggo idola favoritmu. Nah, nadyan rame lir asamun MAN tan caket mring manira T iman wanci bengi mung ngalamun bebasane tias asmara B lumeber lir jala nidi. muga-muga ki mantep Sudarsana Nah. tansah munggah kasuwargan jati Amin. tekan kono iso ditulatmu nganti saiki karyane isih ditiru karo Oh iya para dalang. Monggo Dek Niken lali janjine ya. lali janjine. Oke. Nggih. Oke. Lanjut. Janjane kowe Yuk, tarik. Kacan karo bani kolio
dadak kowe ora teko hae hae Wah. Ayo ditutup. janjane kowe ning Asik asik. galagatmu saksayomiyane hatiku Matur nuwun. Ayo yo. Woi. Buat. Oke, makasih Dek Niken. Nggih, matur suwun. Duduk dulu. Oke. Mbak Enggar, Mbak Enggar, jumeneng Mbak Enggar. Ah, ya. Mbak Enggar, Mbak Enggar. Di Enggar jumeneng. Nggih. Mbak Enggar, aku Nggih ngatus pundi? kangen nek sampean nembang titip kangen kae lho. Oh, nggih nggih. Musik, nggih. musik, musik, musik. Titip. Wes pirang tahun ya gak nyanyi titip kangen? Wah, mbok ketera corona. Oh. Kayak iki modele nek sadurunge corona iki ketoke kok kaya kenangan yang tidak indah ngono lho Mas. Apalan kok aku. Ayo. Mas Dres, titip kangen Mas Dres. Heeh. Monggo. Sunio wis bubuk ta? Sampun anu ngungun. Aku ingin begini. Ya.
Ayo nutuke lakon ya Mas Gareng. Lah iya lagi Dik Bagong. Prabu Rama wis nyebrang kali kono kae. Heeh. Ya coba kaya ngapa ceritane disawang bareng-bareng Mas Gareng Dik Bagong. Iya. Gelising kondo ringkesing carita wis tumapak perang kudup sari palwaga perang gegempuran ing antaraning barisan Wanara lan Wadyabala raseksa jagat kebak sesambat tangis kalindhesing wengis Kumara kinebut dewaning Antaka Senopati Ngalengka kathah kang samya dadi korbaning peperangan Sarpa Kenaka Lena, Patih Prahastawa Sirna, Satriya panglebur gangsa Raden Kumbakarna uga wis dumugi pralaya. Mangkana putra kinasih Ngalengka Indrajit Megananda madheg suraning driya dadya senopatine Ngalaga. Gunjing langit kelap-kelap katon lirikin cang risang maweh gandrung sabarang kadulu uger moyak mayik risang bali werumare sagandrung ya iki sing tak goleki Paman Wibisana Indrajit kowe ora basa karo pamanmu ora ana guna paedahe nyembah lan basa karo balane mungsuh kowe pamanku kowe adine Kanjeng Rama Rahwana nanging malah mangro tinggal dadi balane munyuk nyembah blamakaning Rama Wijaya Indrajit sumurupa wis suwe kang dadi ceceking atine pamanmu Wibisana anggone kepingin Puruhita kelawan Sri Rama Wijaya kang minangka dadi titising Wisnu Bathara Sri Rama Wijaya dadi dutane ngadili tumindak angkara murka pamanmu isih bisa milah lan milih ngendi bener ngendi luput bapakmu kuwi luput merga wis wanuh-wani ngurusak pagrayu ngrebut garwane Sri Rama Wijaya. Mula cah bagus. Yen jeneng sira isih kena tak prenggake secara becik nungkula. Nungkula. Aja mung melu celeng bala ten kebo, latengen aja nganti kalepetan dosane bapakmu cangkemmu menengo. Bibi Sarpa Kenaka Eyang Prahasta lan Paman Kumbakarna tumeka pati merga saka gedhohanmu mbela marang musuh. Kabeh pengapesane Senopati Ngalengka kok duduhake. Ora usah perintah Indrajit kon nungkul, kosok baline kowe wae sing nungkul.
Kowe nungkula. Manuta tak rangket tak serimpung sikilmu. Tak adepake Kanjeng Rama Prabu Dasamuka lan nampa pengadilan saka negara Alengka. Keblinger kuwi Indrajit. Aja nganti sira cah bagus kelangan kiblating kautaman. Ayo tak gandeng tanganmu manunggal kekuatan kelawan Rama Wijaya ora kena digawe becik tak tugel gulumu kowe. Mati ting tangan Ta. Woi. Hai. Kagian dari sangka pirangu rinangkul kinempit kempit duh sangaret naning bawono pancen ora kena dieman kuwi Indrajit eling-eling biyen mono kuwi anak pujan ndak puja saka Mega mula dadi jenengmu Indrajit Megananda dina iki bakal tak balekke wujudmu sekawit kepeksa pamantega marang kowe Indrajit.
Kuta tata kati wisaya ngendriyaksa sara maruta. Lahing kono wau. Raden Indrajit kena panahing Raden Gunawan Wibisana dadi wujud sekait mega. Punapa ta mirah ingsun Preaten was kagong mijil turut dahan tanpa karya sangkang rinemakan Gusti. alumpruk tanpa daya saben ari mung sinawang nenggih ali-ali setya ludira Taman Asoka dadi papan telesing luh saka putri Mandili Wit Nagasari dadi seksi Durangkarane Sang Dasamuka ngalengka bubrah ajur mumur kari Sang Rahwana tumelung rasane jebule bener tembung ikhlas kuwi palsu. Jebule bener tembung ikhlas kuwi palsu sing ana mung kepeksa terus dadi kulino. Wektu iki mbok menawa aku durung kulino wae, mulane aku isih seneng nyawang kowe saka kadohan Sinta. Aku seneng nyawang gambarmu, aku ki sakjane pengen sakjane. Takon nyang kowe kuwi kowe njaluk apa kabarmu piye aku kuwi pengen. Ning aku iki rumangsa kabeh gaweanku kuwi ora ana gunane, ngerti ora? Sing tak kira trep jebule aku sing salah papan. Sing tak kira obat jebule mung gawe cacat. Hebat kowe Sinta, hebat. Aku ngerti tatu, cuwa lan perkara iki mung saka polahku dhewe. Merga aku ngira impenku bisa dadi kasunyatan jebule. Utekku nyengkuyung aku. Ngerti? Ning nyatane alam iki nampik marang angen-angenku. Sinta, aku ora niat ngungkit. Aku mau ngandarke kang dadi rasaku. Sakit Sinta, sakit. Karo ben ora dadi dom landhep ning jero batinku. Dongaku isih tetep padha. Wiwit aku kenal kowe nganti wektu iki aku kudu iso ngiklaske kowe.
Dolanan tembung ora bakal mengsro kowe Sinta. Ora iso ngentukne kowe bojomu paten. Iki Rama Wijaya. Wis seneng kowe ngejur ngalengka. Aku mung dadi wong anteng, dudu dadi wong bodho. Aku meneng ora merga aku weruh, aku mung mesem. Ora merga aku ki ora weruh, ning mung tak esemi polahmu Dasamuka. Kanggo nutupi kabeh nesuku, nyatane aku dudu wong gampang kok bedhek. Nyatane nesune wong meneng kuwi ora bisa dianggep remeh. Tegese ana sing kandha dununge wong wicaksana kuwi mapan ana wong sing meneng. Nanging yen meneng terus didak ngerti dhewe to wangsulane kaya ngapa. Ndak elingke kowe ya Dasamuka. Aja pisan-pisan kowe nyepelekke nesune siji wong menengan, loro wong seneng guyon. Kang katelune ya kuwi wong sabar. Aku iki wong gampang, sapa wae kenal tepung aku nyedak monggo. Sapa sing teka kanthi becik aku ya bakal apik. Yen iso aku luwih becik nyang wong kuwi mau. Ning yen sing teka kuwi gawe laraku ya ora apa-apa Dasamuka. Aku tetep ndongakne sing apik kanggo wong kuwi ning ya kuwi. Aku nggur meneng niteni, aku ya bakal ngenteni mbledhose karma ing wektu kang trep. Aku percaya karma, kabeh karma mesti bakal ngetutke pribadimu kabeh. Mulang kaya dalang, wulang wuruk kaya guru, rumangsane aku muridmu. Saiki jalukamu kepriye? Sinta lalekno, Sinta lalekno ngalengka iki peken. Monggo yen kowe bisa ngopeni Sinta, monggo yen Sinta gelem karo kowe. Malah kepara aku sing paring pangestu tak lilakne Sinta karo kowe. Ning ya kuwi, aku weneh ana tembunge Sinta nadyan sak kelit. Yen pengen pisah karo Rama Wijaya Drohon Simonon. Gocek ana sing kenceng bathangmu wis rubuh. Rame campuh prangku aduh kaprawiran yati dosa muka lan Sri Rama tan ana kang angon sati sapa kang andeder kala mesti bakal tekeng lali. Rama Wijaya.
Monggo Puliya Dasamuka. Ketaman Guwa Wijaya kelakon mbledhos mayitmu. Wah, bathangku mati ning Dasamuka ora bakal mati. Mati ragaku ora mati ora pupus kang dadi sedyaku. Arep gonta ganti taun Dasamuka tetep urip. Ya Hanoman, kowe wis wani sedyamu tan becik. Kowe darbo sedya kang becik nganti ngewangi aku seprene iki. Wis tak anggep sira dadi anakku dhewe. Mula saiki tak tambahi paringan ingsun gaman wujud asma kanggo Anoman. Jejuluk Anoman ya Rama Dayapati. Asta Brata